lan selalu mantau bareng Asma Pro, bener ya? Anda wong tua dewek. Oh, ana sapa kulo ana tamu kuno. Mangga. Oh Bang Satria aneh mana Bang? Bang, ira kuno. Iya. Matur kesuwun Mbak Putri. Waduh, Mbak Putri. Iya. Matur kesuwun sangat Mbak Putri Aadima minangka calon pengantin. Mudah-mudahan lancar sampai dina pernikahan. Amin, amin, amin. Ora ketinggalan maning ngormati kanggo wong tua dhewe. Kanggo sahabat Mimi hajat carini sing denok cinse. Mama Haji Udin Putih minangka wong tani sing do wilayah Cikarang. Ora ketinggalan maning ngormati kanggo nok ada Sembah Uun. Nok ada Sembah Uun. Nok Nita sing do Singapura. Matur kesuwun Mama Rio Kedik sing ana ning Taiwan. Ayo angyo sembari jalan bae supaya waktune kebagi-bagi. Ngormati kanggo kabeh para panitia muda. Kanggo panitia muda. Kang Udin no ketua panitia. Oh, ketua panitiane Kang Udin. Kang Udin. Mangga diantosan. Kanggo calon tuan rumah Sukiki. Siapa? Mama Oh, April. panitia saking Buyut Tapakan. Buyut Tapakan. Papaya Seril kana ya, Ang? Papaya Seril. Mamane April. Karo bapak tuan Evino. Ah? Tanggane brutu. Tanggane brutu Jakang Rus. Mamaya Anjani. Iya, ayo. Ayo ditanjaki Mamaya Anjani lan prakancane kabeh. Mamay Anjani ditanjaki Mamay Anjani. Ayo Anggis ngormati kanggo Putri dikit minangka calon pengantin sing paling eman. Kula watu ta? Iya. Engkone bokat ketempuan. Ayo ngormati kanggo Mbak Putri Aadima calon pengantin. Mama Anjani sing paling eman. Kanggo panitia mugia terhibur selalu. Kanggo kabeh para panitia muda sing wis kompak. Panitia tuan yang kedi. Mbak Alia sing bebanda sing paling